Monggo mriki, nglempak mriki Mas Dikin, Mas Gareng. Nah, niki nek pun wanci gara-gara niki bagian jenengan. Jenengan sekalian. Nggih. Cobi ing atase niki pun wanci jam pinten penonton tasih mbludak. Wah, lagi pancen niki karakter masyarakat mriki Pak menawi wonten tontonan jan ngremenaken. Saestu. Nggih, niki pun mulai goro-goro ngeten lenggah malih. Lah nggih. Oh, lenggah, Nyantai lenggah. mawon, Pak. Nah. Jan ketok kaya ombak banyu munggah mudhun. Lah nggih. Nggih niki tresna ten budaya. Khususan kesenian wayang kulit pun dadi pekaramanipun Piyayi Ponorogo Mas Gareng Mas Dikin. Leres. Mila nggih sembah nuwun dhateng Pak Miswanto kepareng ringgitan dalu menika estu-estu dana raos. Dana ora kudu wujud dhuwit kita Mas Dikin Mas Gareng. Leres. Niki nyeneng dhateng para sanak sederek tong palih gitu. Nah, kali nggih niku dengan catatan upami badhe mirsani utawi nanggap wayang kulit nggih kira-kira Diukur kepiye? mergo wayang kulit ki lak tontonan ya tutunan kaya panjenengane Ki Anom Suratama ya nuntun marang kebecikan. Iya. Ngono. Ki sing diomongke karo kowe karo aku mau lek omong-omongan Pak Anom ki ngendikan mawa isi. Mawa teges tuntunan ya tontonan iki ngandung filsafat agama. Mula kudu ngati-ati bab wayang ki. Nganggo sindiran barang. Sindiran. Nganggo ngelok-ngelokne kancane barang. Kowe ya krasa to? Sithik Oh ya tegese ya di perasaan ngono. asem ya kok wong ora di perasaan kepiye. Lah wong kowe ya ngono murid pisan kok mbok royal tok. Lah kenapa dhisik ya melu lho. Lho aku lak guyupi. Ya padha wae dosane ngene. Oh sami ta? Nggih. Sing duwe ide karo sing melu ki padha Oh, to. sampe mawon. Waduh. Sok meneh aja ajak-ajak. Tak budal dhewe wae. Malah sing ngerti dalan. Lah bon padha dosane kok melu karo ide, padha dosane ya budal dhewe wae kok. Oh, tenane. Kula namung ngaturi pemut kok Mas Gareng Mas Dikin. Nggih. Wayang nggo dakwah wah pun dakwah ora sing apik, sing elek didakwahke gumantung para sing mirsani pilih sing endi. Baik. Kabeh ditumplak ning nggon kelir. Tumplak dikelir. Mula jenenge wayang, waki watak manusia tergambar semua. Yang baik mari kita ambil, yang jelek kita lepas. Menika nggih saged wayang. Wayang. Wonten malih wayang wajib sembahyang wonten Wajib malih. sembahyang. Kenapa lek wayange kudu dikeki kelir putih kuwi? Lah kowe yen kertas koran nak Pak Anom randalan maca terus. Ngaten Mas Dikin. Nggih. Kelir mula putih niki mujudake jagat. Jagat niku resik. Jagat niku suci. Sing reget niku menungsane. Nah, Sing sak ngregetine menungsane. Nek jane jagate resik. lah iki angger menungsane iki sing ning kono ki aku ngono ya tetep putih, yen kowe ya lethek. Ya ora ngelem-ngelem awake dhewe. Lho, lah wong aku ki ora ketang setitik kae Kinarto Sabdo tau gawe kae. Ngastol tembangan sing ngemutake marang para manungsa kae. Aja nyembah kayu watu, nyembah Kang Maha Suci. Kayu watu iku papaning brahala, setan priprayangan nuntun mring neraka jahanam. Nembah pangeran to kang peparing nugraha, duh Gusti ingkang mulya pangeran maha kawasa, paring sandang paring boga nuntun marang swarga luka. Mulai ya awet tembange. Terus dibacotke. Piye? Salatullah salamullah. Ya, selawatan. Ala Toha Rasulillah. Pur, ya. Salatullah salamullah.
syukur. Oh, iki aku iki. Iya. Ya sekali tempo ya nganggo isen-isen. Dipentinding sih pas gamelane. Aku saling ngrungokke kenong. Neng. Ngrungokke kenonge mleset nggih Pak De, dadi aku ya bingung karo ngangkat. Buto galak. Keduwuren. Neng no. Padang rembulane tanggal siji ayen pengen urip lumayan sregep pono anggonmu ngaji salatullah salamullah ala Tuhan Rasulillah salatullah salamullah ala Yasin Habibillah padang rembulane tanggal loro yen pengen urip lumayan sregep sinau ben ora bodoh salatullah salamullah ala Tuhan Rasulillah salatullah salamullah ala Yasin Habibillah repote dadi petani Repote piye? salate aja nganti lali Bener. apa maneh yen wayah tandur salate aja diundur-undur salatullah salamullah ala Tuhan Rasulillah salatullah salamullah ala Yasin Habibillah repote yen garap sawah salate aja nganti wegah apa maneh yen wayah panen salate aja nganti leren salatullah salamullah ala Tuhan Rasulillah salatullah salamullah ala Yasin Habibi Yoga. repote yen dadi yoga Terus salate blas ora ana apa maneh sing tukang ngendang Kenapa? ora tau salat seneng wedokan salatullah salamullah ala Tuhan Rasulillah salatullah salamullah ala Yasin Habibillah sinden. repote yen dadi sinden Terus? salate wis mesti kopen Oh iya. asinden jenenge Badar sini Piye? sedelo maneh arep munggah haji salatullah salamullah ala Tuhan Rasulillah salatullah salamullah ala Yasin Pengarang lagu. Habibillah Pengarang lagu. repote pengarang lagu Salate. salate ora tau apa maneh sing jenenge
salat seneng kawin. Repote penyanyi putri, ayo. Repote penyanyi putri. Salate ora tau keri. Apik kowe, Mbok. Apa meneh jenenge Wiwit. Kenapa lek jenenge Wiwit? Ora apa-apa. Alek wani repote yen dadi dalang. Ayo. Tansah sregep leh sembahyang. Dalang iki anom surata. Wong apik seneng derma. Selamat. Wah, nyambut gawe ameng-ameng nyawa kowe. Kowe takon tok lek golek tebusane iki lho dledek. Iki uga salah satu siar agama. Siar agama dirungokke, siar agama. Iya ora menteleng ngono kuwi. Ngelingke marang sesama samaning dumadi. Oh ya. Dadi kabeh iku mau dadi panutan ya. Wah, Ditutup sik selawate urung rampung. Salatullah salamullah ala toha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Suwe gaya Banyumas. Ya iya. Kan ndrem-ndrem. Aduh. Terima kasih Kang Gareng sak bikin. Iki lho, Mbak aku ki kula dereng ngaji ning bangsa siar ngeten niku nomor 1, Pak. Nggih. Ono lho sing wis haji ning ya. Apa? Piye Mas? Ono sing wis haji ning ya. Apa? Ning ya apa? Bosok. Kok bosok piye? Wong ya kowe iki saranane kowe iki haji ya kowe melu siar. Lah siar bendine ya siar, lah aku nganggo pentas berarti ya nganggo siar. Ganti. Lha iki mau salatullah pas apa nyanyi? Ayo gur salatullah cah SD wis iso. Ukarane ngono lho Le. Wah. Urip ning donya ora selawase. Amung besok bakal bali nyang omahe. Asli suwarga kanggo kang padha iman utawa neraka kanggo kang nurut setan. Amin. Bener sing nurut setan wis ning neraka. Nggih. Iki ora kita sethithik nggih kedah sembur-sembur adas ya. Leres inggih. Ngono. Oh jenenge anu wonten titipan Menapa? saking Pak Hadi Pranoto ingkang kagem transit Eyang Kakung, Pak. Oh, nggih Simbah nggih. Ngersakaken Eyang Kakung ngersakaken Prahmen. Oh, Prahmen. Nggih. Prahmen sing pun kersakaken Sri Bombok. Sri Bombok, Kalu ketoprak kalu. Sri Tanjung. Heeh. Oh, Sri Tanjung. Sri Nggih. Tanjung. Monggo. Tanjung pramila gadheng menika wonten tokoh ketoprakipun Muhammad Shodikin. Tak pasrahke awakmu. Ah. Putrine Mbak Wiwit. Nggih yen tesih purun nggih Wiwit. Lho, piye ta kok Maksude lek Tegese jak ketoprakan iki gelem apa ora tarenen sih. Tegese kita memberi hak jawab pada dia. Iya, Metara Masih tak? Iya, duduk dak. Tuk. Jarwo nalika ngalakon. Sri Tanjung. Wong wadon ora bisa dadi tepa tuladaning kaum putri ing Sukodana diamput. Gareng, Ketoprak kok misuh iki. ketoprak kok miso-miso
soto gareng. Mare ketoprak ora payu yo ngene iki lho. Gareng. Yo ketoprak ana garenge. Lah ya apa-apa iki di anu apa? Ora ketoprak arene garenge ning ono Kolaborasi. Ono garonge. Oh, Ora ning garenge ning ono garonge. Dilaborasi iki lho. Dilaborasi. Kene. Iya. Pawarto sing tak trimo Leres. Lho kok leres. urung ngomong aku iki. Lho panjenengan lak sampun nampi to. Lah iya. Apa bener? Leres. Aku urung ngomong, urung ngandhake Lho masalah. kawula iki sine mung leres kalih leres. Kok muni mboten lak mbok pacal. Lungguh sing apa? Iya, sediko. Sing ngongkon lungguh ning kono sapa? Rada mundur. Gareng. Nun, Kene. Oji. Iki kaya wong setruk. Laku dodok ketoprak laku dodok goblok. Lah kok malah menteleng aku sutradarane malah mbok pentelengi. Pawarto sing ndak trimo yen saklawase bojoku tak tinggal ngupadi tumbaling praja. Mas pitung gelung gembala pitung plengkung. Apa bener yen bojoku Sri Tanjung kesengsem karo ratuku Sila Adikrama? Gareng. Lho, kita jak omong nggih. Lah kowe rono kok aku ning kene kok. Ada badapan kalau berani. Apa bener? Nuwun. Gusti Adipati kok dalam pertumpahan. Apa ngomong nabi Ngomongmu sing cetha ngomong apa? Ngomongmu sing cetha. ketoprak binyek kok ngono kuwi. Oh, coba dhisik. Ora cetha ning ketok omong ngono lho. Menapa? Pawarto sing Menawi damu dumateng ke Nabdi jelas Kewi. kula mboten saged matur. Lah kenapa ora gelem matur? Awit Kenapa? Ora gelem matur kenapa? Awit Kenapa ora gelem matur? ora ngetoprak ra paten nggih. Lha ya apa iki duka patihe iki duka. Duka ya duka ning ya ngerti sing salah sapa. Sing salah kono kok aku sing didupaki. Lha kowe kan tak jaga ning kaputren. Apa bener yen bojoku selingkuh karo Sila Adikrama? Kasinggihan. Loh, kasinggihan bener. Menawi boten klentu mekaten. Oh, Awit ki sampun dangu panjenengan boten ginakaken. kowe sudah paksa nek kowe sudah paksa. Tegese kowe iki kerep lunga ngono lho, sida bakso lak sekerep lunga. Ya kudune kowe iki ceritane kuwi tetep kowe iki ngrungkepi Bendara Putri. Ora Bendara Putih kowe ora perlu dadak ngaku kaya ngono. Nggih, mboten. Kasihan mboten. Keng garwa mboten badhe wantun nglebetaken lanangan. Kok lanang. Wong lanang ngono lho, Si Tanjung. Nun. Kono si Tanjung iki kono. Ah nggih, menika keng garwa Sri Tanjung. Si Tanjung. Wonten dawuh Kang Mas. Apa bener yen saklawase kowe tak tinggal ngupati tumbaling praja Mas pitung gelung gembala pitung plengkung kowe njur kesesem karo ratuku Sila Adikrama kowe kedanan karo ratuku Sila Adikrama kowe gatel. Jawab. Menika mboten leres Kang Mas. Kaya kompeni. Piye? Mboten leres. Wah, Pak Agil iki kemproy ra omong. Ora. Kowe ora gelem ngaku, Menika saestu mboten leres. Ngaku. Gusti lara. Ngaku. Reng. Jebul lara tenan ya Reng. Ayo dikroyok. Kesempatan ning kene kesempatan Ayo, ngajar kowe. ayo dikroyok. Ning isor ora wani dheweke. Ya, Menika ngaku. mboten leres saestu Kang Mas. Gareng. Gareng. Nun. Gin. Wonten dawuh. Ngaku ya. Jenengan mireng penonton ngendika? Piye? Wanenono wae wong bongkeng lek. Menawi nun sewu. Rakyatku apa kowe minta bacok lah.
menawi dados rol sampun duka teras. Mangke menawi sampun pensiun ngetoprak stroke panjenengan. Ngerti Patih Sida Peksa mripate abang, Mangertos Kang Mas. Apa? Beleken. Sida Peksa cengkiling mara tangan. Ngerti piring langsung mangan. Injih leres saestu menika awit panjenengan menika nggragas kok nggih. Kowe karo bojone kok gragas-gragaske. Iki wedi karo aku kocape. Nyuwun pangapunten, Mas. Nyuwun tutuk. Sri Tanjung. Dawuh. Wah! Napa, Mas? Keris ngantem keris. Loh, lampanipun menapa kok dipundu menika? Ora diduwi karepe tak nggih ngene lho, tak nggih. Sri Tanjung. Wonten dawuh. Nyuwun ngapura ning ngarsaning Gusti Kang Murben dumadi njur enggal ngaku. Keris wis owal saka warangkane. Kula mboten badhe ngaku napa-napa Kang Mas. Awit kula saestu mboten selingkuh. Sri Tanjung, Injih. iki keris sapa, Menika keris menika. Iya. Adek keris bujel, Mas. Wis ora patek kanggo. Ora sang gak iki cocoke keris. Oh, menika mangertos. Pianggel dalem Patih Sida Peksa Kiai Lembu Sekilan. Injih leres Kang Mas. Ngerti katiasane Lembu Sekilan? Mboten mangertos. Sida Peksa dibedil wong 2000 paribasane ketoke kena ning kurang sekilan. Ditumbak wong 200 paribasane ketoke kena ning kurang sekilan. Selanjut Injih. pirang taun aku omah-omah karo kowe. Sampun sedasa taun. Kenapa ora enggal duwe momongan? Amargi kirang sekilan Kang Mas. Sri Tanjung, Wonten dawuh. sak durunge kowe ndak percayani yen kowe Panjenengan duwe. tega saestu dumateng kawula. Aku bakar mateni kowe. Duwe weling Saestu? Heeh. Kula menika setya dhateng panjenengan lho Kang Mas. Ya. Ini ketoprak iso rada kisruh. Saya kisruh. Hei, Sanjung. Aja gegojekan. Sadurunge ndak percayani kowe aja melok omong. Kowe ndeli weling apa wong ayu? Wah, nika setia banget eleh Mbah Anom. Injih Kang Mas, kula nggadahi bebono. Piye panyuwunan apa, Apa? Jarene arep melu Mbah Anom wae. Injih Kang Mas, kawula nggadahi bebono. Bilih panjenengan saestu badhe merjayani dhateng kawula. Nggih. Mangke menawi kawula sampun pejah rah kula Angganda Wangi, menika ateges kula mboten lepat tumrap panjenengan Kang Mas. Yen Angganda Wangi kowe ora luput. Injih, menawi rah kula Angganda Banger, menika kula lepat. Loh, Sri Tanjung. Ya ngerti kaget ya. Masa kaya degdaya ganggu ketoprak main. Didodok ya kaget. Yen gede Angganda Wangi kowe tegese ora luput, yen Angganda Banger tegese kowe luput. Sri Tanjung, tuduk. Nyuwun ngapura ing ngarsaning Gusti Kang Murbeng jagat. Al-Fatihah. Apa? Apa gak omong aku ya ora dagelan. Sri Tanjung nyuwun ngapura ing ngarsaning Gusti Kang Murbeng jagat. Injih Kang Mas. Hei, rakyatku kabeh. Mula den seksenana. Yen ana ing bengi iki ora ana wong lanang kang tegel mateni marang bojone dhewe tan liyaning ingsun Patih Sida Peksa. Si Tanjung mati dene. Urung.
iki lek wis bles ngono iki. Urung bles aja Dadi nek wis Sri Tanjung ngono kok. Sri Tanjung bles howok-howok. Sri Tanjung nyuwun ngapura ning ngarsaning Gusti Kang Murbeng jagat. He, rakyatku kabeh Sukodana. Mula den seksenana yen bengi iki ora ana wong lanang kang tegel mateni marang bojone dhewe tanliyane ingsun patih Sidawaksa. Mati dening aku Sri Tanjung. Sadurunge kowe ndak pateni kowe duweni weling. Yen getihmu Angganda wangi tegese kowe laruput, yen Angganda banger tegese kowe luput. Tak tontone dhisik. Weh, anu reng ngono kaya ning TV-TV ngono ae. Gelek disabut mak kurang. Nah, baleni. Tak tontone dhisik. Loh. Kecut. Si Tanjung kowe ora luput, aku sing luput wong ayu. Wis 2 minggu ra ngene iki. Muncul. Ketoprak wis bar. Mas Gareng, aku malah turu iki. Lah iya. Mas Gareng. Ketoprak ndelok siji kok turu. Mas Gareng, tangi, ketoprak wis bar. Bar takone mulai mbok ketoprak elek. Kowe mau kecore ngopo kok malah ngomong ketoprak elek? Maine loro paten-patenan. Wah, wis tutup ae klirik. Ramai. Oh, nggo contoh apik kok paten-patenan ceritane. Ya, iki mau merga bektine marang kang laki ora selingkuh sing sak benere. iki babat Banyuwangi ya. Babat Banyuwangi. Monggo. Sampun Mbah Hadi, sampun lunas. Mara sepuh saking Pak Miswanto sampun Nggih. ngersakaken prahmen sampun pun aturaken. Nggih, niki mau yen mboten ketoprakan tasih do dikeki njaba kabeh. Sing transit Jenengan wau kon ngancing pintune pun dikancing dereng. Pintune ndi pintune pirang-pirang kok ana ancing. Ha iya. Nggih Pak Adi niki mugi renaning penggalih. Amin. Sri Tanjung sampun pun aturaken. Nggih nadyan cumpen pemainipun nggih. Apa? Sing baku mlaku ya to. Pemaine akeh ya ora ana sing nonton malah rugi. Inggih, kalajengkel lagu menika nggih. Ngaten, monggo. Nyuwun lagu Aja Nglokro. Kagem pepundhen kula Bapak HS Pringadi BA Kepala SMK PGRI 2 Ponorogo kalian sedaya guru saha para karyawan SMK PGRI 2. Dari saya Dr. Andes Ahmad Basori alias Ki Puspa Taruna mantan Demang Unut. Oh nggih. Monggo. Aja nglokrono lah. Nggih. Sontoloyo ta. Nggih. Sontoloyo. Lah cak aja nglokro kaya Sontoloyo. Terus iki lagune jenenge Aja Nglokro. Aja nglokro kaya Sontoloyo, yen ngono kowe kaya kebo. Iki sing asta sinten, Pak? Wonten tunggalipun menika. Oke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Pak Petruk benjang napa Pak Petruk saged mitruk enten nggen kula. Weh, Rumiyin sampun nate mitruk nggen kula. Nggih ta? Wonten ing STM PGRI Ponorogo. Wah nggih. Oh pun dangu niku pun. Lah nggih. Nggih pun dangu iki. Malah ditantang kapan iso wayangan ning kono. Lah nggih. teng STM Ponorogo wiwit kowe urung lair. Oh, kok iso? Iki engko rono meneh main kowe wis ora ono. Ora tau melu kowe ning STM kono ora tau melu kowe. Lah iya. Inggih. Umurmu ki pira? Menika saking Ki Demang STM PGRI. Lho, Pak Demang lho. Nggih, dados tunggal. Margi caping ngundung kula sampun dipun aturaken. Nggih. Dados tunggal kalian lagu Aja Nglokro kula. Aja Nglokro. Nggih. Monggo ingkang nyekar kur Mas Dingin sepados saged gayeng nggih. 8 muni bareng. Nggih. 8. Lah nggih, monggo Cok, pun aturaken. Nah.
aja nglokro kaya Suntulaya yen ngono kowe kepacut kudu aja nglokro kaya Suntulaya yen ngono kowe kepacut kudu Sontoloyo niku pripun nggih? Enten sing mastani yen sing ngamong bebek niku napa mboten Sontoloyo? Sing angon bebek. Sing angon bebek ki jenenge apa, Lek? Hah? Sing angon bebek ki. Aku gak ngerti lek, tapi kanca tanggaku kae kok anu diceluki Sontoloyo. Ayo. Mripate kero tanggaku. Ki trondolo. Tak caturake. Kula kemutan Mas Gareng. Menapa, Rama? Keng rakanipun Mas Miswanto kula ngersakaken Nyidam Sari. Wah, cocok. Nggih. Asmane nganti lali ya. Nggih. Keng rakanipun tuan rumah kula wau manggi kula ngersakaken Nyidam Sari. Menika rak cerita kalih kula. Nggih, Rama. Ngaten critane, Pak Petruk adik kula niku ajeng duwe gawe supitan. Lah. Laren kalih kula nganggo apa, Pak Puh? Wayangan. Nek wayangan yo abayan omae no pisan. Nggih. Nek wayangan yo sisan le anu no. Nah, terus niki dileksanani. Nggih. Tegese pun sah. Dados napa rigene kang rakane Mas Miyanto pun turuti. Dalu niki pun kelampahan gelar kelir sing metro awake dhewe niki. Kira wonten kersanipun Nyidam Sari nggih kedah dipun turut. Nggih, Nyidam Sari dipun bawani. Amin. Ya. Ingkang bawa wiraswara salah setunggal. Kula dereng bawa, siji-siji rung bawa. Nggih. Heeh, nggih. Monggo Ki Dalang Sarmadi asli saking Trenggalek. Sakmenika hijrah wonten kutha Surakarta. Dalang isih Joko durung omah-omah. Ki Dalang Sarmadi ingkang bawa. Mbok ndang kawin to Mas Sarmadi, ndang nikah. Selak ngenteni apa wis lak mledhosne gununge. Eman-eman dinggurke. Heeh. Monggo Dimas keparenga dipun bawani. Nyidam Sari menika yasanipun swaragi Kang Mas Anjar Ani saking Surakarta. Iya. Monggo. Nyidam Sari kekidung memanes kaya kombang kang hamulat sekar kepengen ngisep madune
Hayati sajake dereng gadah pacar sajake. Pancen tasih lugas kok menika. Dereng gadah pacar wah maneman le. Oh, anu kok digurke. Nek yo sik lumayan kowe legan digurke ra masalah iki wis duwe bojo digurke suwe iki. Ya ki. Bacok ndasmu wis. Wis to wingi wis ping 3 kok tambah meneh. Nek kula kepareng merayogake Mas Gareng. Bapak. Gandeng Dik Sarmadi urung krama to. Supaya kayane nglumpuk lan ora pisah selawase ya sing putri pesinden. Iki ana pesinden sing isih kenya ya ana iki. Ingkang pundi? Made in Kediri napa Ponorogo monggo. Oh yang boten paerah boten kok, Pak. Mbak Paris kagungan garwa kok. Oh, wis duwe bojo le. Ya wis nganggur meneh wae. Mati. Monggo Di. Brangangang swara harum yaya manten lagyo karon wonten Sela Dik Sarmadi kagungan paguyuban dalang muda se-Surakarta naminipun paguyuban Amarta. Amarta adalah Amardi mardawaning carita. Amarta, Amardi mardawaning carita. Disikat Amarta. Niku nggene Dik Sarmadi niku. Kabeh dalang. Kreatif Nggih. Nggih, mengimpun. Saben sebulan sepisan utawi anu siaran wonten ing RRI Surakarta saben dinten malam Setu. Niku dalang muda. So dhewe dagelan nganake kumpulan. Ora, nggih aku ya nuwun sewu nika Mas Gareng nggih enten paguyubanipun. Mas Gareng Nggih, nggih. menapa? Menika wonten ing GCI menika. GCI ini napa? Nggih, Gareng Copet Indonesia. Rena-rena. Insyaallah. Aja to. Insyaallah ora kelakon aku. Monggo lajeng Di. denira mamet prana marang Kusumayu sadalutan bisa nendra Nanu renggang kula kinebyur pulut sayekti nyidam sarining tresna monggo Bu Mami pun aturaken nyidam sarinipun. Mangga Bu. Bu Mami sleng. Monggo. Ayo Reng.
Sembah nuwun dhateng Mbak Mami sampun paring aturaken langgam nyidam sari le sinden temanja ya Kang Gareng. Nggih, wah. Ing atase seru ora berbegi lirih ning cetha kuwi Mbak Mami. Tur dinikmati mirasa. Dihayati Wah, dadi sing nyuwara ora mung tutut ning rasane sing nyuwara. Mami Prakoso kuwi pancen. Lho. Kok malah Mami Prakoso lanang? Sinten niku Mbak Mami? Sleng. Sreng. Nggih. Ya. Mbak Mami lenggahipun pundi Mbak? Pidalen wonten pundi Mbak Mami? Kula asli Pacitan. Oh, Pacitan. Nggih. Lho kok bareng nyuwara kok atos men ngono, Pak? Kula lek nyuara alit mboten saged. Lho, gedhe mriki. Wah, lha kok suarane buta pinggiran kuwi. Asline nggih sak menten iki. Hah? Elak tenan. Ya dikepenakke le. Gak ndelomok. Ora umum. Nggih. Modulasine modulasi togok Pak semonten. Niki pareng nyanyi kagem Mas ingkang nembe dipun ulang tahun pareng mboten. Oh, bareng badhe nyanyi menapa? Selamat ulang tahun ngoten pareng nggih. Oh, bareng nggih. Ning tanpa gamelan to? Napa? Mawi gongso napa mboten? Mboten saged. Oh, anu. Garingan nggih. Garingan. Oh, garingan, mangga. Malah Iya. keset. Nggih. Lho, apa iki, Dik? Weh, lah iki ya keranjingan iki, Dik. Kok nyolong pethek iki. Jenengan lak remen ta sing garingan-garingan ngoten iki. Alah, klepon mungkur kok, Mbak pun. Apa Klepon Petruk tuwek wis ora ngarep apa-apa kari mujur ngalor dadak. apa jenek tunggale kono? Wong edan. Enek sing keset. Wis rasa rebuk wong kuwi ora iso apa-apa kok. Mangga garingan mawon Mbak Mami, mangga. Ayo, iki khusus kagem sing disupitke. Nggih. Nggih, ugi kula matur sembah nuwun kagem Mbah Haji Kaseni Kasenu. Nggih, ingkang pidalem wonten ngajeng mriku masih ingkang kagungan kersa ngoten. Oh, nek ngajeng pas niki mau sepuhipun. Napa nggih? Nggih para sepuhipun Pak Nggih. Hadi Pranoto. Nggih, Mbah Haji ngoten mawon. Nggih. Malah sepuhipun. Nggih, monggo. Mbah Haji Kasenu. Nggih, monggo ndang nyanyi. Gedene rai. Ayo. Selamat ulang tahun kami ucapkan. Selamat panjang umur kita akan doakan. Selamat sejahtera, sehat santosa. Selamat panjang umur dan bahagia. Aduh, jan. Lambene londot. Iki apik nek jagongan karo daras ini iki apik. Ayo. Nak Mbak Cai sini latih ledok pandan. Nak Mbak Cai sini. Apa, Nduk? Malah jadi baik. Iki sedian loro prewangane mlebu kabeh. Aja wong tuwek ya padha bocahe no iki kocah kelumpukan bocah-bocah kabeh. Iki dong apa? Iki contoh undangan. Dong apa? Mami. Weh, Jawa. Dalam. Mana undangan ulang tahun? Ratimu cilik-cilik ora? Tak budak kowe. Aku udah oleh lagi ya. Premen. Udah oleh tapi. Bendungan. Udah oleh tapi. Jamang oleh tapi bendungan. Betul. Kok tepek-tepek apa kok? Wong wedok kok do omong tepek-tepek. Apa ki, Mang? Tapi Hadiah tapi. Iya. Tepek lu. Oh, ya keset. Masa tepek keset? Nak tepek udah tetet.
Iki ora malam Jumat udah kumat kabeh ta iya. Swara ora ono base blas tribel tok. Semlengking. Ya ketak-ketak arep anu nyeneng karo sing supit nggih. Terima kasih. Ulang tahunnya apik banget. Iki mau ngibaratke cah cilik, cak cilik. Awake dhewe besok iki yo ngalami masa tua. Nah, wit ngadeg kok kene iki etok-etoke kowe besok umurmu wis kira-kira 70-80 tahun. Kepethuk wiwit. Heeh. Wiwit. Aku ya wis tuwa. Iya. Wiwit. Gareng. Walah, lagi kepethuk. Kabare dikit piye? Bare dikek wis modal. Oh, alah syukur. Aku malah syukur. Ayo wis pasti tak andani ya kuwi. Wis Wiwit. tuwa arep ngopo? Wit. Gareng kae ning ngendi? Lah matamu PC po ning ngarepku. Ya wis tuwa iki ngarep barang ora. Ane ya wong ketok to. Iki ibarate wis tuwa ning jek urip kon kuwi ngandake aku mati barang. Yo etok-etoke ngono lho, Mas. Wiwit. Apa, Mas? Aku kok krungu kabar. Apa? Jare gareng kae ditabrak truk. Oh, kae gareng nggon dawet kae lho, Mas. Oh, Gambare gambar gareng. Nek Jawa. gareng isih urip. Piye? Hah? Apa sapa? Kowe sapa? Aku Dikin. Walah, Kin. Kabare kowe iki wis 40. Ya. Jebul isih urip to. Isih. Kasih mati ngendi? Tanggaku iki cek urip meger-meger apa ora ngerti matamu. Wis neraka kabeh kene. Wis tuwa ora dalan padang do pisu-pisuan. Kabare kae Mas Anom Surata kae. Aja gagah no aku. Ayo kowe wani ya. Wong idak-idak kowe gelem aku. Kae wis umure 110. Lah kowe. Hah? Kowe. Ora iki kowe berarti tuwa wis tuwa ngono lho. Aku ora wani, Kin. Gareng. Pinter. Pengen kancane kelangan pangan gitu. Ya tok aku ya tok. Wah. Kae Anom Surata wis entek untune. Ada. Kadang Yo, anu baca itu dikit nggak ije tahu ya, wiwit aja ya. asik. Tuwa ya apik tak tuwa ya. Tasih layak pakai. Oke. Ya ampun Iki layak pakai. bojo kowe layak pakai. Lah kaya ngono iki masih 70 tahun ya tetep layak pakai to, Ki. Saking kowe salahmu dhewe mbok ngurke. Ya, selingi sinom cengkok grandel. Wah, nggih. Sapa sing nyepara? Nyuwun dateng ing sang lembah. Ayo, Mbak Pairah. Dipun Mbak Pairah. Aku arep anu ngadep mik, Mbak. Aku kelingan takon aku. Mbak Pairah. Nek cara daerahmu kodhok ngureke jenenge apa? Nggih, panjenengan taken kula sauri nggih. Heeh. Napa mau? Kowe kok malah takon wong liya. Lah nggih kodhok ngorek to? Heeh. Walah, kawet riyen niku jenenge nggih kentu niku. Aja kakek lho, Gong. Lah ya aku gumun. Piye, Reng? Apa cek? Kodhok ngorek kok jenenge kentu ya. Aku njaluk. Kuwi cara gonde anu Pairah lho kuwi aku ora anu lho. Aku wingi wis entek kentu telu. Kae dudu kentu kae. Apa? Lento. Kelento bedone. Kelento tak telu. Diwadahi mangkok weke nglaken. Kodhok ngorek. Kodhok ngorek. Oh, kodhok ngorek to. Iki Ora jenenge- waton kodhok. Dadi nek tesih dadi manten kan Mas Gareng badhe pola krompi kantuk jeng wiwit monggo badhe panggih kairing gending kentu. Kaya walah Gusti nyuwun ngapura. Oh, Ya, dadi kodhok ngorek cara magetanipun Cara lembah, ngelembah. lembah niku kentu. Heeh. Mulane kadang-kadang karep omahku kae kan enek kolam cilik ngono kae.
Aku ra mudeng wiwit kae awan-awan ning ndi lho apa nggo kresek. Nggo kresek terus kocoke dikek ning nggon anu kuwi, nggon blumbang kuwi, bengi muni kangkung kangkung. Artinya, ayo lagune napa? Ora gelem wani neruske lho kok. Nggih. Iki bahaya lho iki aja nganti kegawa ning Semarang lho. Lho kenapa? Lah kowe bocah-bocah nggonku do nyanyi kodhok ngorek kentak kentu. Bahaya lho iki ora tak gawa ning Semarang. Aja ngono yang Jawa Tengah kaget no. Oke. Iku ning Lembah Wetok khusus iki. Nek Ponorogo tak kira ya ora kaya. Ponorogo ya mung kodhok. Mboten masalah. JJ desa kuwi jenenge wis beda-beda. Kuwi roti ning roti jladrah roti kuwi jerone enek kincone, ana apa jenenge kacang ijone kae digoreng. Sak kepelan ngene lek cara nggonmu apa jenenge? Urung tau weruh ki. Oh, urung tau weruh ning Jawa Timur terkenal. Apa? Kontol kambing. Ah, Kuwi jadah sak kepel isine kinco. Heeh, digoreng. Ora arep badhok kin. Wong panganan kok gilani jenenge. Ning jaman kuno nggih kathah kok. Nggih Solo gone Bol Solo. jaran Petrowuda niku nggih enten dhisik. Prawan cincing niku nggih enten. Sing Gendhinge pun anu napa jenenge werna-werna. sing bintul barang niku Pak nggih. Nggih. Bintul terus gupak barang. Wes. Garing malah jerit. Monggo, Mbak. Sinom cengkok grandel. Neno. Ayo. Memanismu yen jiwat Neno. nano Oh, kok tak balang. Ah oke, kretune jenengan kan bawana biasane lak niku kentru. Mas Gareng Piye tuh? niku mboten saru tunggile tenggene panem lek omong seneng demen ngaten. Makane aku ki mula wani ngono kuwi mergo wani omong ki mergo ora saru wong kodhok ngorek ngono lho. Lah Nggih, nek cara nggih kula demen niku seneng banget. lah nggih lek nggih kula omong demen niku nggih saru. Oh. Ngaten. Oh saru to? Sami kalih niku. Iya, Reng. Yo demen yo. Nek cara Solo dikei an malah saru. Ini nek demen mboten. Oh, ngaten. Wah, aku demen kabudayaanmu lho, aku demen kabisanmu, aku demen banget. Seneng. Seneng. Tenggen kula demen niku malah saru. Nggih, mula rasa gorono. Lah nggih. Ane ya ditambahi K malah leloro. Apa? Lah nggih menawi kentu ya rasa digawa nang Semarang ritek. Nggih. Ora usah ning kene ya iso. Niku Wah, mau lho Wijan. kodhok ngorek sing muni niku lho. lek Tako ning Gareng. Semarang yo malah konangan bojoku. Monggo. Neno. Agaweru citeng gawe Mas Gareng pirsa Bu Barak lagi sakniki-niki. Nggih. Jaman semonten mboten semonten niku pawaknu lemu. Lemong nggih. Nganti kula parape wah jan paerah kaya gajah. Lah sakniki kok kados ngoten nggih Pak nggih. Lah anu diet to. Ajake nggih derek perkumpulan perkemi ajake niku kan. Napa perkemi? Nggih. Perkemi napa? Persatuan Kencing Manis Indonesia. Alhamdulillah mboten Mas Gareng. Mboten, kesehat. Ketuane aku. Wah. Monggo laju. Apa kang Mas Gareng. Mas Gareng. Mas Gareng niku lho sing mati niku lho.
Sik ora lucon iki, nyandak mik kleru aku ah. Ya katarak nek ngene. Mboten nyedak, Pak. Nano. Umpama mundut ta Neno. rokmi taratamtu tatu ruti Ibarat wong numpak perahu lumampah tanpa wala sing madyane. ning madyane jala nidi Dawah dendang Semarangan langsung selendang biru. Oke. temah gonjeng Ayo, Reng. kangge janeng pakulingan Melu Pak Anom iki kaya melu jagal ya. Piye? Melu Pak Anom kaya melu jagal. Lho kok melu jagal kepiye? Ki udut kowe urung ngambus lho, iki wis mengadeg iki. Lho ora kabeh itu kan ada sutradaranya. Ya kuwi Dari aku dari kapten. Lu kaptene Mas, kowe lungguh. Lungguh. Niki kok Dawah Dendang Semarang. Nggih. Ini lho penonton kabeh dadi seksine. Ingkang joget kula napa gareng? Modaro kowe. Dadi niki sing joget kula dikit pun boten dikagekke. Nggih. Minggato. Lho, iya to. Wong wis aja. wong wis lunas kok. Oh wis ah. Wis. Oh ya aja ning kono wae. Wah sik Petruk sak pelawake mulih karo wassalam sesuk. Wis disahi kabeh kok. Paling remen lho nyambut gawe ngeten iki, Pak. Nggih. Pun agar pun lunas ini remen. Waduh. Nggih tangisan batiniah. Kok nangis? Lah pun tek, Pak. Kula suwun monggo Bu Fahmi. Ya Dendang Semarangan. dari mana datangnya lintang dari sana Timun sigarane terus bangun negarane. datangnya cinta sayang di sana dari mana Gantos Bu Setiawati Kediri. Mangga. Nyetang
Pur Selendang Biru. Ibu Rusiati, mangga Bu. Ngena. Ya. Telas tembang suwuk geropak, monggo. Terima kasih matur nuwun. Sampun katur menika komplit wiwit saking Sinom Cengkok Grandel Semarangan terus Selendang Biru. Pun warata tanpa selon iki. Nggih. Gentos ten Parahyangan. Leres. Kang rakanipun Mas Miswanto ingkang ngersakaken Nyidam Sari ugi ngersakaken Jaipongan. Cocok. Sing Jaipong Kang Gareng. Oke. Ingkang nyekar bawa kula suwun Mbak Wiwit Widayanti. Ingkang nyekar Mbak Wiwit ingkang dipun sekar Cak Dikit. Ayo. Ki wis beda neh Pak Trape iki. Pancen nyekar niku enten sing nyekar ten Sarean. Ziarah. Ning enten nyekar niku nembang. Oh. Ya. Karepe Wiwit sing nembang. Nyekar. Terus aku disekar. Arep mate-matekke aku kowe. Ora, le arep matekke kowe piye? Mas Gareng. Menapa kepareng dipun rencangi anu ingkang joget Yayi Putri? Nggih, leres Rama. Lokal. Lokalan. Nggih. Sikang pundi Rama? Mbak Lucy. Oh iya, cocok. Lho, Mbak Mami nggih. Wis pundi para pirsawan setuju? Setuju? Nah. Kalih Mbak Mami. Ayo Luciana Pedat. Malah kalih nggih. Oke. Kalih Mbak Mami. Wah, cocok. Nah, Cocok. Monggo. Iki Ponorogo kabeh iki, Mas. Sing joget Mbak Lucy, Mbak Mami, sing umadu dikin kula sing bayari, Pak. Waduh. Walah bendahara mangsane. Monggo Jeng Wiwit pun aturaken bawanipun. Menika ngaten. Pripun? Mas Petro nggih gandeng bawa cara pahrahyangan menika sederek-sederek menika mboten ngertos artosipun. Nggih. Mas Gareng kedah dados penerjemah. Penerjemah. Kowe menerjemahkan piye, Reng? Siap? Rumangsaku kok anggere omong tok to kowe. Lho, lek percuma ngomong ora ana sing ngerti artine. Oh, ya. Oke lah kalau begitu. Wah, ya. Angin panggih
merontut. Nerjemahke kok mau merontut iki lho. Jare kono nerjemahke. Hiliwir angin pangging. Hiliwir iki semilir. Heeh. Semilir ki angin semilir sing saka penggilingan iki weteng. Angin sing metu ka weteng ki apa? Entut. Ahli sastra kok. Terus nebak kuri nyegah goreng. Oh, nebak guring? Nyegah goreng. Oh, guys, kok goreng. Goreng. Iya. nuger bimbang nugeli Bramban. Kok ditugeli? Nggo lalap sego goreng. Oh. Ya. Ngahulak ngababrang tinang. Gulung awake dibanting-bantingke. Oh. Aduh. Lara. Oh, aduh iki? Lara. Oh, mergo dibanting. Nemen. Kok nemen? Lah ping pindho kok. Aduh. Dedek kecicing. Jarik dicincing. Kok ngantek dicincing? Lah iki mau lara, wetenge lara. Oh, nyincing arepe nang? Ayo biasa to. Dedek kecicing. Saya dhuwur. Loh, kok saya dhuwur? Dicincing terus cincingi terus sak saya dhuwur ta iki. Oh, iya. Ngacacang. Apa? Ngacacang? Ngececek. Ngacacang. Ngacacang mulai Jawa Barat tak menari Jawa Tengah ngececeng. Mergo jarike dicincing lak wetenge loro ngececeng to. Kerang. Oh, kerang. Neang. No. Golek galengan. Loh, golek galengan ki apa? Wetenge loro ki, wetenge loro. Lho, hubungane ngopo karo galengan? Lah yo bucal to, Dik. Bucal. Saben wektu Bareng ngerti. Oh, tiba Ditempiling. Kok ngantek ditempiling? Lah mboke selak wetenge ora kuat ya anake ning jero ora metu-metu. Ah, terus Bareng metu weruh anake tempiling. Ora kuat le. Ngono karepe. Wis to meneng wae penonton percaya kowe geger lho. Marake ngunang-unang yen ngawur. apa? Sewengi bojomu ngececek pindho ki. saben wektu tiba Nah. Yo. Joget Mas Gareng. Sing kejiban joget iki. Wido. Monggo Mbak Putri Lucy. kalih kakung setunggal Kang Mbak Gareng. Monggo Mami. ya. Nah, sing nembang Mbak Wiwit. Halus. Widowati utang. Kok iso? Wido ki wedok, wati ki sugih, utang ki ya utang. Monggo, monggo. Utang, ayo mriki nyuwun sewu mriki. Sing rumangsa elek lungguh. Sake. Panjang umurnya. Ya. Nggih. Bajing loncat ke aspen. Aduh, abdi lepat merosot. Bajing
Lagi iki derek Pak Anom entuk rezeki ya lagi iki. Lah kowe mau jare musuhi ora sing diomongne Yupai Rahmang apa? Apa? Apa mau kodhok mang apa? Iki ora ana hubungane karo kodhok iki. Makane lek romo wedok iki aja angah-angah. Ora nang ya omah kok, Lus. Rupamu kok malah kaya munyuk. Wis ora masalah rupa elek, rusak ora masalah. Aku itu. Itu tenan. Matur suwun Bapak. Niki nyun pangapunten nggih, sindene yak-yakan. Ya Le. Sik teriku sik niki, enten tutuke niki. Wah, iki. Assalamualaikum Waalaikumsalam. Katur dumateng Mas Petro, wilujeng rawuh wonten ing bumi Riyak Ponorogo. Semoga pagelaran ing dalan menika tansah sukses lan lancar. Amin. Niki kula nyuwun lagu Kembang Rawe ya iki. Saking Mas Junaidi penjahit lan percetakan Deki Prince. Kula aturaken matur sembah nuwun sami-sami. Kembang Rawe niku weton Banyuwangi. Iki lho permintaan juga saking Mbah Hadi ngersake Kembang Rawe ingkang joget Mas Gareng. Matur nuwun. Wis. Tulisane ora ana. Rawe silang tulisan. Banyuwangi kowe kepengin entuk ora? Hah? Kae sisane si Yuyu Kangkang lho. Oh ngedan. Aduh. Monggo, Kembang Rawe. Pak Erni, iya. Bang Rawe. Ah, sing beksa ya isih kuwi utuh kuwi. Ah, cek Gareng Mbak Mami karo Mbak Lucy jan pasangan ideal. Jan bagus sekali. Bagus sekali loh pasanganmu. Nah, gerak meneng tak bacok lho. Loh, iki itu kan aku Boro-boro kowe iki berduka cita dengan keadaanku yang sekarang. Loh, kenapa memangnya? So malah bergembira. Loh, tapi kan kau kan mendapatkan 2 orang. Ya, tapi alah denya kok. Wah, alah denya. Mangga, teater iki para kanca. Ayo. Ayo Mbak Mami, Mbak Lucy, Gareng, ayo. Yuk. Nane
jedak kowe iki munafik kowe iki. Ngomong kowe ora doyan tak ceklok mam rongkol. Ayo. Ora edan piye? Ngomong doyan ayo merongkol. Iki dudu. Nggon aku tetep tiarap. Bocah ra cetok. Saiki cak dikin gini sing nyambut gawe. Ini gagrak Banyuwangen. Yasane Aja lunga sik. Gusti Remukan. Yasane Cak Supali. Oh nggih. Sambel kemangi. Monggo Mbak Pahmi. Piye? Keadaanmu piye? Bangsaku apa ki lakone garing juwing ya. Lah ngopo? Dandanan rusak awakku tatu kabeh. Oh, kukune dawa-dawa, payete iki lho ngantemi kene iki priyabe. Tapi kesane kowe gila karo wong loro mau. Lah kok piye to? Ketoke ngono to. Haram kowe menampe. Apa? Rongkol ora mungkin. Oh ngedan. Wis jan ora kaya bengi iki kare nyambut gawene. Kula dirayah wedokan loro, Pak. Ngono kok ya ora ono. Oh, yen ngene iki lho ganteng. Sik to, aku kanca-kanca ya kowe kene kok ganteng ya. Adelo wingi kae ono siji dirucah lho. Ora apa? Ora ono sing ngewangi aku. Lah kowe mau ketokmu kowe sengit karo Mami, Mami mbok klumpahne kaya ngono. Lah kok mbok tindi? Mapan, Mas. Dadi lek mapan, ayo tak tajakke lho. Ayo, sambel kemangi, Mbak Pahmi. Iya.